wis budal. Lah mau prosoku WA-an. Kok gak ada ngomong ket mau sampean mau ket. Mau gak yo WA-an to jarene stok entek. Ngono mau to. Tak pikir yo sik muter-muter ngolah. Kita ke rumahnya kakak Mano. Jadi masak-masak guys. Oh yo ngaji bang. Iki lho. Ini kita sudah di sini bersama ondolan cilik. Jreng. Loh guys, orangnya masak-masak tenanan. Ini tak kawan ini gaplek. Anu nang kono lho Ri, anu ngingoni wong. Rapon nang kono. Ibu apa to mak jan iki? Ya kain kok ra jero to selamatan ngaji ya lho. Sunat tok bendang cepet. Ya. Sing sunat sapa? Masa biku mbak sunat? Iya, bendang wis gedhi, kacik cilik kae. Iya. Lah karo gedhi kok mau gedhi cek gedhi sego ben sok gelapong. Iya. Gelapong. Iya, tiba tenan ki lho, sadar dah ki. Tak kira iki masak mangan-mangan tok ngono. Cuci. Baik kok tenan. Tenanan tak kene yo. Sebrana pokoke. Mbuh wi. Lah mangan. Salah, Soto rawon enek biyu enak rawone. Ndang Ri marak ane Pak ngono kono. Kono ki nyapa? Ngadene mangan acara-acara rawon. Lah nek wong ngaji aku mbok kon rono. Ngajine iki ning dhuwur. Ngaji ning Ate ning sok iki lho. Lah gak krungu gak nek suarane. Lagi madha. Langsang. Jos arek. Nom-nom arek. Olah-olah iki ke jam pira? Alah wong lah blonjo gak iso. Jam Boleh kalau guys ngaji guys. Tenan bae lho. Heeh, lho. Sik bocil. Oke. Cek bocil. Paling dia nak stok-stok. Ini lho guys, kadang nek kurang sekali. Ya. Aku lek biasa ya. Jadi wis mikirnya aku kurang. Yo, dadi iki oh kan. Lah mutuk-mutuk. Lah karo go sarapan lho. Lah karo go sarapan yang kepok lho sarapan. Dadi abang ki pinter-pinter. Wis adang gaplek kan kalau tak gawane kok nyapa ta kok. Platene wis cukup iki ae wis. Rasa ngekakne kon jiwan. Wong tanggapan. Nek gak tanggapan ya turu kene to. Iris-iris dek ngisore. Oh iki lha iki wong mikir lakek lho Ri. Kok cepet men mateng ki lho panganane. Kan gruwang selawi lho. Wedok kae. Nek ki lanang. Ning kono wedok. Jane iki acara apa jenenge? Enggak kok sak desa kabeh iki. 10 nggon iki jarene iki. Kayak, "Mbok, tekon mak lho." Ya iya. Mbok apa acara apa? 10 nggon kan. Cerit-cerit. Bulan sanene mriwet kanthi beras kanthi sawah. Sawahe terus terapan. Sawahe tanggane oke. Bae perike lira kaprah. Kayak luwung kan ndak saon. Ya, keren. Jenenge perike lho sak meneh-meneh gedene kaya ngene. Nang mana? Pun Nang mana? kemawan. Ora anak beras entek. Meracik guys. Iki kan jenenge meracik sego berekatan. Iki sini apa lah mas kamu Ya iya. Yang ini ngomong wis diomongi kayak kita nih.
ini kulkas. Entek sekali. Si Adang nih. Si Adang nih, Bang. Si kurang 5 lo, guys. Ini menunya. Jenenge menu sego berkapat. Ki ayame. Ki ini. Ki tahune. Ki enek jajane guys. Jajane lek tuku ya apa? Aku yo ora ro tadi. Ono terus ngomong aku karena. Oh ya iki jenenge wis kedhe iki wong enek apem barang. Iki apem nang. Dadah. Ya itu terus dadi rasaan kayak anu malian. Roti. Tapi timbang atas kok tempen kayak Mbak Win kayak. Ya iki. Bapak ini ngomong sebetulnya iki dian kaum dino ngono badan kayak gitu. Ini lah ini nang ngaji ngono iki. Oke guys, sudah selesai. Karena nasinya sudah habis ya wis selesai. Kelepas sih. Aduh, ada kaget kok acara napa Mbak? Si anget no. Iki dadi acara buat sendak. Asu. Iki gak apa-apa. Gak apa-apa. Jadi Acara sing ke jam 2. Oh, sik Setengah 2. Nih sing gitu. Iki gendong sik. Ben didungani sik. Oh, Alah. gak usah nek no, Mbak. Oke, Mbak, tenang ya. Aku ngomong bar jam piro, Mas? Setengah 2 ngono kok. Ya, Wis tau iki karek ngadai karek udang sego kuwi kurang kok. trio kok arep mbok pangan. Ya Allah. Cilik Gusti. lho. Asu, Mbak. Tenan anakmu piye, Mbak? Lah kok marahi biyen ngono to, Mbak? Ya paling cilik. Acarane Mbak Doli arep Paling cilik ya ya. arep Ibu. Wis di pacar kok. Lah kok gawe kopi sapa sing ngongkon? Lakon. Yo kiram gotek Rion Doli. Rasane rawonku ta. Wis. Tak rono lho. Gak enak wong ning dhuwur. Kok tak nganu kok Sekolo matang. Oh, kene malah. Saya. Iki letak korat. Allah. Sak nuwe arep ora iki lho, guys. Iki dipangan ya oleh. Iki. Aku tuh rawe mau. Omah ya kono bola-balik iki gak iso wis digo, Mbak. Trio. Dewi. Trio wis mangan kok, Mas. Mas doane ning terminal. Masa? Oh, pra. Masa? Pacare Iya. duren. Ya Allah. Ikan doane. Kowe kejare pacarmu apa mbok demu to ya? Wedine ya. Serate cilik renek Yo ya. kuwi sing dicegat ning terminal kae. Minggu gak ora iso bedakne mbok demu apa pacarmu. Kurang siji, Mbok. Yang minggu bodo apa ya tak golekne saiki rambanan. Apa to? Kowe ngono. Gak sambut rono-rono. Napa? Lah kuwi to. Bengkesan karo pito. Heeh. Kok tuku HP to Mbak kok bangetan. Ngecap Kecap sumbangan wong lanang. ya kecapmu lambe karo nganumu ki lho delanan. Lah telat lho. Ki lho Mbak kaya ngono ki lho 17 Mbak. Sana iki, heeh. Apa nang sugene? Kone. Heh? Kone kok. Iya. 17 Mbak kaya nggonku lho. Jek. 17 iPhone 17. Tapi apik hasilnya. Arek ngutang aku rek. Yo seret ra umum. Gak bayaran setahun. Ya. 17 juta iki, Mbak. Ya Allah, jak Ropi. Iki 17 juta wi. Ya ora sing ngono kuwi to, sing Oh. murah sing 4 juta apa piro. Oh, pengen iPhone, Mbak. Sing regane kok 17 juta, Gatin. Ya. Murah nae aku. Mending go apa Mbak timbang go tuku sing larang. Torok silana. Ah. Ya, tak tuku sing murahane utang bose iki lho. Bose berbayaran. Bayaran. Yo, kok ngeri aku. Lah bose ning luar Jawa mbok utangi lho ya. Nek luar Jawa wingi aku nek langsung lunas. Yo. Oke, iki yo iso. Ra umum. Kok wedi aku. Tenang ya, Mbak. Luar Tenang. Jawa iki ping pindho lho rik engko. Yo, red Loh, iya karo nang Bali. Bali. Yo kowe pamelu. Loh, lah kowe sing gak melu malah kowe ra nek nggone. Jere bose lho kowe kok nduk kursi kae dhuwur.
Sing gak enak ada iki malah Beduk lah. awake gedhi. Ah iso. Kok dicepoti joke Bapak Arya. Ora menak kok. Lunggone iso malah iso. Malah Dicepoti justru ning dhuwur kabeh. Alah wong nema iso. dicepoti joke terus dikai kursi kok kursi apa ki jenenge? Karpet Kok karpet terus bareng nganu dhuwure apa ki kasurku kae lho, kasur empuk kae lho. Kasur empuk sak tengah meneh. karo mburi dicepot ngono. Tengah mburi. Kayak Mbak Win. Nek Didi karo Mbak Win yo ngono nek Bali. Cepot iki. Yo. Tinggal lesehan. Iso ora kelesen, penak pegak nanti. Lah lungguh ngene yo malah kene dingin ngajak. Luar kotane ngono iki. Piye Mbak ya, Pak? Lah nek EPV to nu lomba. Enggak yang ngene to sembujur iso. Yo iki Rio gane kena nyegat bojone Pak Bis. Bro, Aku roh ketemu iki tenan, gak ngapusi. Nguwene ning terminal. pacarmu apa mbok demo tak tekoni? Pacar. Pacare. Lah kok gedine sak mbok dolik luwe. Lah terus senengane ngono wi yo. Oh ngono lah. Lah Berarti kowe karo aku yo seneng no. Hei! Ono banget. leren dong ati. Ya tempuk to ya wong malian nek rabi wing piye. Mi tempuk lak nek gedhi. Cilik. Lho, ya wis belajar yo ben ta mak kok iso. Yo yo. Wis jenenge belajar ya yo ya. Gon mlebu yo an yo. Lancak. Sepenting aja menteng anak wong sik kowe. Tenan iso mlebu. An yo yo yo. Gak sambok lebokne. Nyik emai kok nyik emai. Nek kowe pengen kok nyik emai. Piye, Mak? Piye mak piye? Lakal. Kok nyik emai. Yo. Kok nyam nyam nek gak iso kon marahi Bondoli. Ya yo. Ya. Candi to ya bojomu ya. Kan Mak jangan menggewan sama aku iki mau lho. Yo cedak. Lah liwat ning nggon aku barang lho iki iki. Kuwi. Yo mak epek lirih tenan, guys. Malane aku ki mbok lunga ya, Mak ya lunga wi ngejak kanca-kanca masuk gak bayar cocok. Teko kene di masakne lirih. Lah nyapa? Jori yawi yang buat ya gak roh. Tanggung jawabnya akeh. Ora jane iki yo nanti nek anu. Tinggo digecek-gecek. Ya ora. Lah piye, Mak? Aku tak blender. Oh. Ngono ku digecek-gecek. Yo nyontron-nyontron nang silit yo serabut. Nggonku kok wis gak enek to mak ngene iki. Nandur kok piye sampe. Entek lho ning alas barang tek lho, heeh. Enake kunci. Nek kunci sik enek. Kunci kan dibodhok, dianu sayur dikulup ya ta. Nah iki dibodhok. Iki jenenge isine apa mak ngene iki? Ya. Slake tantas wingke. Minggu adae kemringet nek diadai. Sego panas kuwi lho. Tumpuk terus Wingke Mas sawit jam pira, Mak? Jam jam 1 rong tuku aku. jam 1 bengi. Iya. Lah ya apa lah blonjo sik ngi sore. Lah ketuanya. Wong arek-arek itu Tapi gak mengalaki ya. Jam Badanku kok cepet. Luwe to mak. Kok cepet mateng kan. Lah aku bengi goreng kentang, Goreng ayam. goreng ayam, godhog ayam, ngombahi ayam. malah jane iki tinggi. Nek bengi, Mbok. Ya ora mungkin to isuk mawi mateng kabeh. Lah iris-iris siapa? Besok gawe sarapan. Terus ngering. Tinggal selawe kedek bengi ya. Lah MPG kan pira 1000 lho. MPG. Kalau memang terakhir lah belanja ya dadak ya gak oleh. Alah kuat.
Mas masak. Makku nek masak, aku nek aku gak cocok aku masak dhewe. Makku tapi semangat. Oke. Mbak Win. Bisa ngaji mau. Isinya nasi, jajan, sama minuman. Jeret. Radene Kombangun Sari. Karo Kebon Agung. Lah si konjiban gak teko ning ndi? Pegat. Mau kok ngariboyo langsung bluayu rene lho, coba cepet lho kengko. Tarayo. Jereng. Nes, karena sing serkep ya, Mbak Platen. Aku ganteni beduk. Ngukus pepes. Pepes Mak Sawi. Jereng. Cingko dadi 12. Jereng pokoknya. Terus iki ganti arep marut kelapa tinggu bothok lamtoro karo jangan. Karo kuwi. Yo lompong enak to, Mak. Lho, lah lawe bothok lamtoro kok jangane lodeh. Ora apa-apa, betul wae digawakno ayo. Anak loro kuwi disanggupan njaluk botoke Mak Sawi. Kena waras. Jereng. Makasih ya, Mak ya. Ya. Dinar ngatus. Biasane lerok-lerok. Ben, gak apa-apa. Penting wis ayu cantik menik-menik. Menik-menik cilik. Cilik anu karo Ari yo. Karo Ari telepon. Ada endi, Mak? Ada. Duk nang ngene anune lho. Apa nih? Dandangi. Lho gak tinggal bothok pisan. Patenono ngene lho. Terus tutupen kok. Oke. Yes, mateng, guys. Begini penampakannya tak cubit-cubitnya. Oh, ini loh, guys. Ini koki. Kokinya adalah Mak Sawi Putri. Solo. Jereng. Aku nak lungguh yang ngene iki kon dhuwur klek. Sik tugas sik botok sik jangan ya Allah. Kon leren tak gelem ya Mak Sampai Sawi. iso leren, Mak. Terus. Enak nyambut gawe. Leren nyambut gawe aja sak prei. Kamu tok no ya, bae gak oleh prei. Aja sampai prei, Mak. Jenenge wong. Wis ra gelem gawak-gawak nih. Malah kon moro. Jen Putri sitok. Lantange, sampe tengah kok. Ya wes, oke. Oke. Warung disalini barang wis dijupuk. Kok lah ra percaya men wik. Dawin. Lah ra percaya men wik. Kok iso? Tak tinggal wong sik neng. Gak lek tanggomu ki arep ora. Wong kok era. 80. Iki jaman kapak lho ki rantang kapak. Ya ku totalan to, sak isine 100. Rantang anyar. Sak isine 100 lah ya wis to kek kok iso. Delekan. Hari ini pindah ke lokasi 2. Ngono ku ya pindah lokasi barang loh. Assalamualaikum.
Kula kan mendhet berkat. Ora rewang tapi kan mendhet berkat. Teman-teman. Apa? Yuh sampai keringetan loh. Asin kabeh para wingko. Ero. Mambu toh kok iso. Wes, tapi apa merah jadi nah. Ning kono apik apa me kok roti? Apa mau ya ke? Lah niku. Nek niku wingko babat tok malah. Jereng. Aku kan botok ki mak iki. Jereng. Jajane lho. Dalam. Mpun ket wau. Yo jajane deloken. Ra umum. Ngene iki kok yo ora tawa-tawa yo ora. Kok ki yo sungkan aku. Aja wong tuwa noke. Ya, kok wedi aku. Niku mbok yo tugelno ngono sak tugel. Tempe bosoke sik selak dianu kok tarine neh. Iya, tek lambemu iku ora gak gelem wangi aku tenono. Yo, sik to ngeteri tempe bosok aku ora mateng-mateng ket mau lancang. Badhe bothok, Mak. Hei. Mbok sembarang lakmu kae. Bothok apa to? Bothok tinggu proses kilo delok guys. Si arep blender neh. Yo. Aku takut ngawula dino. Iki. Bothok wis ubluk-ubluk pisan. Yo jan. Ger tenan iki kok. Oblok-oblok. Iki wis mateng. Mambu tempe bosok, mambu senggokan. Ben semaput nggo. Serba blender pokoknya. Tak tahu. Yes. Ngono wis dadi. Nembok peres mak ya. Blok kene kok terus disatno. Dibothok apa digenem apa digak? Karepmu. Iya digenem to. Ya ampune. Ini jenenge tempe bosok. Peksok iki jenenge iki. Peksok iki jenenge peksok bumbu kelang. Nyapa ya wong biyen kok duwe akal-akalan ngono. Kudu tempe bosok. Ini mbok dadekne siji. Yo kok diblok-blok sak. Gak diperes berarti. Yo ora disat. Terus ora enak apa ya? Dari sini banyu tok no. Di. Iki. Gampang kok disatne terus bar segenemi. Oh berarti dimasak sih. Iya. Walah. Ora yo ngene iki geni. Berarti wis mateng ya cara Wis manono. masak godhong ijo yo mateng. Mak elo tibake nek bothok wis dimateng nih. Lah kurang dina ra mampu. Iya. Mas yo iki engko yo pantesan banyune gak disaring. Mak lagi engko ning godhong para kutah kabeh aku ngono. Bae dimateng nih dhisik. Heeh. Lah banyu tok iki batinku wingko para kutah kabeh aku yo. Nah iki gak digenemi nek sing iki goblok-goblok. Diincep gimana? Jos gandos. Kotos-kotos. Masakane Mak Sawi serba enak. Pokoke mas enak. Jos gandes. Poso barang gak sang ngrasakne. Nek poso ya gak berasakne, Mak. Gak. Jete wong-wong ya pas kok.
jreng. Iki tambahi ben mantep, sapi iki mantep. Ngono, guys. Terus yo ket biyen wis bakul kok dadine. Itu aku lahir tahun 99, guys, bakal rujak, bakal botok ini. Sendok rujak, Wis mantep, matang. Sampai entek sate. Kontol mak. Mbok Doli. Mbok Doli alergi karo lirih. Res. Enak ra umum ya mak ya. Iki proses bothok lirih. Lirih campur semboan, Campur campur semboan. tempe, campur apa ki teri, campur klopo. Komplit. Komplit, plit. Oh, karek bungkusi. Oh mak nek bothok lirih ki nek klopone ya. Lho, piye to? Nek klopone yo ra enak. Lha mbok kaya apa? Kaya ucuhmu. Kayak santan kara. Olah-olah cap konjaro. Wah, aku kita kara ya ora tau tuku. Iki ngene iki lho guys, dimateng sik. Disap niki, es kempel. Oke di bungkusi. Enak tenan pokoknya bodoke Pak. Mak Sawi guys bodo kangen lho wis. Tenan. Wis nek setengah bulan gak bakul iki piye kelabetan e. Ngono ku dicupuki dhewe, Mak. Mateng jupuk. Ya mateng wis diteri nang kidul sepur kono wis antri. Terus dikasih anu. Apa nek bakul e kono? Mbak Lasmi. Iki garam secukupnya aja, guys. Berarti nitip ngono. Ya aku tak terne nang bakulane kono wis wong kerbut-kerbut kok aku mulih entek jam piro. Sak setengah jam wis. Kurang. Karek nandani ya. Yo. Tika iya Ajinomoto gak tau dindos. Yo. Pokoknya iki awit aku jek samene-mene iki lho, guys. Wis nganggo Cilik-cilik. Ajinomoto. Iki kok ya ora tau ngesakne aku diendos. Lah pira nek endose kok teraya. Ngono mbok ya sekali-kali Mak Sawi kae kok Gawe ning gawe. gawe-gaweku genten Mak Sawi tak endose to sekali-kali. Sauripe Mak Sawi nak sakmene iki lho terus sampai sakmene iki lho wis pirang taun. Saiki umur wis 3 iya. Gaya entek pirang karung, Ngono iki mbok yo Ajinomoto cap mangkok merah halal. Pokoknya jangan lupa dipakai Ajinomoto. Iya, wis gak enek endose ya, Mak ya. Yo, kok bangetan yo. Awit rego mbuh 500 bumbu. Alah, ora enek. Mbok yo sak titik iki mbok yo. Iki lho Mak Sawi. Terima kasih ya. Lah iki gak yo oleh mangkok kok Ajinomoto to, Mak. Zaman biyen ora nek nggo sedelu tok oleh. Ora dikaki cari tuku. Nek tuku. Enek capek Limo untuk Ajinomoto. sitok. 5 itu. Lah iya mbok 5 untuk sitok ya mbok. Ya samplek ngono ala. Guys. Gantung ini malah ngono sitok. Itu marut kambing wingko kambing wis. Karo aku wong loro brewang ning kene mbok teri panganan. Heh? Lek mak e. Apa gawe iki? Ngono. Ayo mlaku nek ater-ater. Bothok ro mati. Wong bodoh iki rasa bontani. Ayo. Ya Allah, lonte. Janake. Kene rotine pernah tak cek sih. Wah, enak. Makasih ya, Kak. Ya Allah, aduh lho iki roti mahal lho masamu. Yo. Terima kasih ya Mbak Luki. Mbak Win deng, Mbak Luki ra apa-apa. Kaya. Nah yo. Sedang ngentas dulu entah ini ning kene. Wayahe mateng. Wes. Kalau ngentas tok. Ngentas tok. Iki bae wis dimasak lho. Yo terahan. Saurunge iki Pian, mayare. joblok-blok. Lah kate mateng pindho iki piye? Kayak entek bahan ya. Iya. Iki lho yo ngono iki. Diteri ya matur suwun ya harus diterikan ya. Terus dibungkusi lho Yo piye? ngono Sering. bahan. Kambil. Ndak tempe barang kan. Iki sine kambil. Terus sembuhan. Tandum telu gonjangan kok sitok. Lirih tempe. Tempe nggo. Lah iki sine macem-macem lho. Tempeke. Tempe. Dadi wis mateng terus dibungkusi engko didangen neh ngono Itu gunting ceritane. ireng mau ki, Mak.
Wah, lambat lu gua. Lek kuwi lek gunting. kok enak gunting Bang Dik. Jereng. Yo ngene iki, nek bodhok iki dadine dimatengne sik, lagek di. Ya, ngono gua nak. Kukus. Ini iki jenenge sak apa, Mak? Tak bungkus. Sak tum. Gak ganti tak bungkus kok. Tak bungkus anu 3. Sak tum jeneng. Gunting sing irung lho. Sak tum. Iku ning ndi to? Piro Mak sak tum ngene iki ngedeli? Lurus tengah. 3.000 murah menurut setengah. Rumah sana godhonge ra tuku apa piye kok? Masa 2.500, Mak? Ya. Kok murah men? Bangkrut ta bicarane ngono. Lah traben bangkrut tok. Dene yo ora sak. Kambile piro? Wis 2.500 ki nggonku sak meniki. Sak meniki. Bisa ya bangkrut. Iki sare ning nggonmu ya tak nep-nep. Kesuwen bungkus. Lho. Lah ke wis olah-olah dhewe lho. Lah kok wis mbadok gole kancane, ha? Endulita. Yo. Punya star ya wi. Yo. Cobuan. Tuku 2.500. Dan ini nak kalau lirek ya gak tahu sama aku nak. Lho kowe pegatuyan lire. Kuwi enak lho wis mateng rasane. Wendul tenan. Wong wis sine semacam-macam lho Kayak kuwi. gaplek barang to. Gak tak apa. Iya ben keset. Bisa geplok telepon. Ben keset. Tepung apa iki gaplek? Wis madang entekno. Ning gone Mbak Win gak disediakan rawon. Bakso pentol. Oh, wonge masak bakso ya? Bakso lho. Kuwi ngene bakso. Sing lor ku ya nek bancaan yo Loh. Gak koyo ki ketindum nih, tetep bancaan konmu. Bancaan. Lah kowe kok arep iter-iter. Aduh ngono. Yo, di aku. Kilo minggu kilo wis sak 8 tok wis bar lho, mateng lho. Mek dianu tok kukus Anu secil. mau urung ditumi, Mak. Lengkesan. Anune tempe. Mateng. Tempene? Pun. Lho. Mosok wis ditumi wis bar. Pun. Karek jangan. Jangan. Kayak tempe iki wis dadi ta. Tempe apa tuh, Mbak? Botok otok-otok kuwi mau. Pun. Dari tadi mending lho, Mbak, tak totol lho. Iya lah. Harus sampean. Iya.